как сатрито. Арен? Оно таво мапа ма. Петру? Да. Аком? Кале мая. Апо гай муко. Аком? Кале мая. Бирен ген. Kemajuan. Saya ini mah. Milenial. Ayah itu mestinya orang muda. Oh. Orang mama. Oh. Orang papa. Mami. Mami itu orang papi. Orang sibo, orang papa. Oh, no. Dan Petro ini di rumah diceluk apa? Mama. Dan jeluk bojone mama. Petro ini? Ya, mereka bojone jadi papi mah. Yo ora tak. Awak ajine pil lho lali lho. Mamah kok, mamah aku nyelok. Aku wis tau dolan kok. Piye Kak? Mamah. Iki datang urene aku kaget. Heeh. Truk, rupane koyo cidok jangan ngene kok bojomu mamah. Jenenge Fatimah kok. Oh, tak kira iki nek nyelok kowe papah ngono. Ora. Lah kalau aku ayah. Oh. Rupane kaya diawet iki ayah boyo wis ayah. Bojomu nyelokke ayah ngono. Ayah. Sembab ayah. Oh, sembab iki apa? Sembab iki lho panggilan sayange sing iki lho. Bebek. Bebek. Bebek lak sing liyane nek ngonku sembab. Aku iki bojomu iki cek ajeng. Ora cek ajeng apane? Ya cek lindan kok ora nek nyelokku lho apa wong biasa. Nyeluke piye? Biasa. Biasa. Nyeluke bojomu kuwi kok bapak. Bapak biasa. Bapak orang biasa. Bapak. Bapak orang biasa. Nyeluke bapak. Oh, bapak ngono to. Bapak. Kowe nyeluk bojomu? Yo. Sibu. Sibu. Lah yen sibu. Mulai yen anu ya ana mamah ana anumu to. Heeh. Iki diteluk sibu. Penonton dina iki piye? Wah, luar biasa. Ya. Luar. Luar biasa e kaya gese apa? Loh. Iki iso lho. Mok. Paksa kok pamirsa sing dengan kondisi sing seperti ini. Seperti ini apa? Ini iki ngapa? Ya iki kondisi donya iki lho. Heeh. Kan lagi ngene iki to. Lagi ngene. Heeh, kondisine lagi ngene iki. Heeh. Para pamirsa iki nek wektu, nek wektu dinggo nyempetke, dinggo nyempetke mirsani wayang wong sedari lho, piye? Oh. Kula ngaturke gedhe panuwun ya, Pak. Awit karawuhane penonton apalah kita kalau tidak ada penonton. Lah, kula matur nuwun mugi-mugi penonton sedaya tak sampunipun mriksani nggih. Wayang orang sedari menika tansah pikantuk berkah saking Gusti Allah. Amin. Banyak rezeki, selalu sehat. Kalau sehat pasti nanti nonton lagi. Lah, kuwi sing diarep yo ngono kuwi lho, Kang. Lah ya ku biaya mesti ora mung sepisan nonton bareng-bareng nonton mulek. Ya iki jek terbayang-bayang. Dadi duit tuntek ku mau. Sesuk nonton meneh. Ya ra ngono. Lah terbayang-bayang itu karo sapa? Yo harus nonton mana? Baru sing aja. Iki sing nonton ki ayu ayu. Apa ngerti kan mas? Ayu ayu tenang kok. Apa ya? Leleh lagi lo mau? Ya bagus bagus ya ayu ayu. Apa kowe permohon apa piye? Kau ini saja. Sawangan reng, enak orang sing ayu kira kira. Enak sing tua ya mas? Masuk tua yang bagus ya mas? Tua yang nyata, tua ini ya bagus. Oh ya. Maneka warna, Pak. Maneka warna. Dari anak-anak sampai yang tua. Lah, kuwi sing dikareke. Eh, wayang orang saudari kuwi mau. Jajane kan main dino karena pandemi ya ping telu. Ah,
hanya di wayang orang ini sadonya mung enene kene iki tok betina kon main kok. Nek yo aja kesel-kesel yo gunane ngene iki yo. Oh, aku sapa sing ngawur? Oh, bareng. Oh, Petruk. Oh, Bagong. Aku kuwi sapa? Yo. Ayo.